kalimah Allah, Allah, Allah. Niki Kanjeng Nuwun Sewu, pas tepak umate sing ukuran kula kali sampean maneh ade kula tok sampean cek mentul lah. Ayo lek kula mbek sampean lek maripat merem lezani ngorok katik ngiler pisan. Ayo eling atine tibake makrifat marem lesan ngorok ngiler pisan ana sing gak turu. Tibake sing gak turu kono ane. Katenang endi mun? Jadi mboten amper ambek umate. La ya bulu Kanjeng Nabi kataulah. La ya bulu Kanjeng Nabi kataulah. Walayanamu Kanjeng Nabi katautu. Walakin tetapi nilil khidmati kerana ngeladeni Gusti Allah ala dawami murati pengatasi sak lawas lawas. Cek lego. In udia Kanjeng Nabi lek dimangkel no wong kafir kures iku ya punya pura walayu akib lan orang bales wa in khusimalan lamun tipisui yasmut iku menang walayu jawib ora dijal arba uhu ila asrafil marotib krono sadari Kanjeng Nabi tanpa tip. Krono sadare Kanjeng Nabi Muhammad tambah ditingkatno derajat martabat sehingga dinamakan Sayyidus Sadat. Gustine para gusti di antara 100.000 nabi punjul 24.000 nabi 313 utusan bernaung di bawah bendera Muhammad sallallahu waktu Kanjeng Nabi tahu diceluk ambil Abu Jahal. Jane ngoten Abu Jahal niku dudu pamane Kanjeng Nabi sebab Jahal bin Hisab kanca kali Sayyid Abdullah dagang jeruk. Dagang jeruk ambil Sayyid Abdullah nang gone negara Syam. Jadi Sayyid Abdullah apai Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Dagang jeruk ambek Gisam. Gisam iku bapake Abu Jahal. Dadi saking rakete pedagange sampak-sampak kaya-kaya dulur. Hakikate dudu. Sehingga Rasulullah dateng Abu Jahal lek nyaluk niku paman. Saking rakete kekancan kali Sayyid Abdullah. Siji waktu nate diceluk Kanjeng Nabi ambek Abu Jahal, "Matrinyo." Tadi ngancani Abu Jahal mboten ngegungaken teng Kanjeng Nabi. Mboten ya Rasulullah, ya Muhammad mboten. Mat rinya. Tadi dijambal Kanjeng Nabi dianggap golongan itu lamat ngoten. Kenapa? Rasulullah khusnudzon, bagus penyanane disangka Abu Jahal kate masuk Islam. Kenapa? Pana Jahal ente majnunin ka hu'in wahir niko awakmu iku edan adane unta celongoan celongoan lho ngoten Kanjeng Nabi yasmut wala yujawib yasmut meneng mboten jawab malah angkat tangan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun Gusti Allah
sampean sepuro paman Abu Jahal kersane mboten ngelokaken malih niki Kanjeng. Umpama wong iki gambaran pas cobaan sing kaya ngoten iku dicobakaken teng sampean kira-kira yen apa jawabe? Hah? Awakmu gendeng upamane apa jawabane? Ya gendeng dhewe. Rasulullah yasmut wa la yujawib meneng. Wa in khusimah yasmut wa la yujawib. Siji waktu Kanjeng Nabi ndugi Sukulel. Sukulel niku dek nggone kota Mekah niki enten embong jurusan nanggone Jabal Gubes. Jabal niki gunung. Gubes iku ya Gubes. Dadi bahasa asing Gubes niku. Kok tiyang ngriku ngarani Gubes, tiyang ngriki nggih Gubes, dengken tiyang Pakistan Gubes. Ada lek ngono Gubes iku asing niku. Mergo tiyang ngriku ngarani Jabal. Lho niki enten dalan. Enten setunggal tiyang namine Walid. Walid niku lek enten tiyang ngomong Muhammad Muta. Saking benci ini padahal juga ngomong itu weteng juk munjuk saking benci ini ini malin ini jadi anak orang ngomong Muhammad mutal kontan ngelonong juga ngomong itu weteng juk munjuk aku suangking akhir Kanjeng Nabi badani datang Jabal Gubes lewat tenggono adan kepeduk wali. Wah, mat kene. Inggih enten apa? Khusnudzon, bagus penyanane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki mestine manggil aku iki ben kate masuk agama Islam iki. Oh, inggih enten apa Pak Wali? Nyah. Inggih. Bukaan kupluke. Dibuka kuple didon. Ada. Didon ni. Ya lho ngoten Kanjeng Nabi nggih mboten ngamuk diusap ngeten tok. Anjene cangkem gak tau kemu. Ate apa gak mambu telek. Pisan. Benjing lintang ngriku malih kepethuk maneh. Mbek Walid. Daliwat mana mat? Nggih. Njenengan iki dalan kula. Ya. Dene pinggi enten apa bukan kupluke? Dibuka di doni mana? Sampak dipesen mene teko kene sing paling isu. Aja awan-awan lho. Nggih. Diisui maki tu mari semang sopo Kanjeng Nabi teko. Lho niki Walid cek turu. Dereng rugi. Lo perlu dinteni. Boso wis awan-awan teko Walid. Mat wis mang empun. Wah kai suen mat aku tak. Aku cik turu kon teko kene. Nggih terasi sampean kedah inji. Wah kai suen. Ini ya. Ini hakbut. Diidon. Lu ngantin Kanjeng Nabi Allah mahdi kaumi fa'innahum layak lamun. Tetep dijaluk no sepuro kalian Gusti. Sabar no pembuatan. Sabar apa enggak. Sabar dimbik sampean. Ngomong. Alhamdulillah. Akhir benjinge malem pun sekawan dinten lintang boten kepethuk. 5 dino boten kepethuk, sampak tutuk 6 dino boten kepanggih. Perlu dinteni enten dik ngriku. Ngenteni sampak awan kepanggih sahabat, sahabat Bilal. Rasulullah
panjenengan kok enten dik ngeriki lan apa? Iya aku ngenteni kanca. Loh, sampean gak ada kanca sinten? Kanca khusus, kanca rutinan. Loh, rutinan napa Kanjeng Nabi? Oh, gak anu awakmu karo, khusus kanggo aku rutinan. Tadi akhirnya rutinan napa sih? Nggih, aku saben esuk ana dekene kepethuk ambek wali. Loh, kok saged ngastani rutinan ya napa? Aku didoni wis ping 3. Bek menawa digawe rutinan terus tak papa kene. Jarene sahabat anu Rasulullah. Walid sak manika sakit. Sakit sang malah seru. Kok iso ngarani? Nggih kula lintang dek ngajengi ngriyane sambatane pun ngetetet sambatane. Panjen sakit sang. Mangkane sampak petandi aku gak ono kepethuk. Wis mule Kanjeng Nabi perlu wangsul. Wangsul dipun tanggledhi kalian Siti Aisyah. Wonten napa Rasulullah sampean kok wangsul? Oh iya. Kanca loro. Lho sinten? Kanca. Kanca sinten? Anu kanca rutinan. Duh, mangkane ya kate ngapik dhuwit perlu kate budal nang pasar blonjo golekno panganan kanca sing loro niku. Ditumbasaken telur asin. Susu kental, susu cair, susu semok, plewa, semongko, sate, soto, bakso, kates mana? Ada digawa nanggone Walid. Lajeng kula nuwun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan Walid sik tetep suudzon di abane Muhammad suara. Gak kurungane kate ning idone aku mari tak idoni. Lho mancen suudzon, dadi penyonone elek. Lajeng Rasulullah mlebu niki ngerane Walid nggih dinyangi nang turoni. Masya Allah, astagfirullahaladzim, sampean sakit Walid, Pak Walid. Iya. Gak lega. Iya. Tadu sampean iki sakit. Iya. Pinten-pinten papat. Mancane suudzon. Masya Allah, kula mboten sumerap. Ngene kambe Kanjeng Nabi dikepel wentise. Ditingali sirahe. Masya Allah sepuntane. Mangkane nggih kula niki mboten sumerap. Lajeng kepireng tiyang dene sampean sakit niku kula bektani. Ndok asin. Soto, sate, bakso, semongko dhisik, semongko, lewa, kates, kena kabeh. Masya Allah. Walid niku ijo sederek pisan ketoke Walid kumpul gemriming-gemriming ya apa kancaku sing tunggal durung tahu sambang iki Muhammad Taedoni iki teko dhisik kate nggawa semangka Rasulullah kula masuk agama Islam kula keluarga kula lan RT kula sedaya masuk Islam jarene sing wedok lho Walid ojo marang ngeseleng masuk agama Islam lakarane sampean-sampean tok. Ojo sampah RT dikatutne ya lek nurut. Wis tah tanggung jawab aku masuk agama Islam sak RT ku kabeh. Lho kok ngono sam? Iya Dek, glondong iku dudu watu Dek, iku semangka Dek.
kena semongko merodoli. Ya mana semongko yang sebelumnya? Insyaallah merodoli sederek kena semongko. Loh niki perlu suri tauladan sabar lan welas harus kita pakai. Harus dipun dicontoh. Rasulullah durung tablek, durung amar ma'ruf nahi mungkar dereng. Luwe-luwe durung kampanye Rasulullah. Wis merotoli. Lho niki oleh ngoten perlu kula mbik sampean nyontoh. Sing sampean contoh apa lo mane, apa sabare, sakersane. Kira-kira sing sampean contoh niki napa niki? Wah, kajodoh lek kabeh. Mboten jodoh. Liyane Rasulullah mergo Kanjeng Nabi resepe shodiqul wa'din. Amin. Lek kula mboten gadah resep niku ambek sampean gak iso jodoh. Welas pas saban ku mboten saga. Lek iku wong welas kerengi kak lomba. Anu sab medhi te mboten lho. Wae ku saan ku aloman tupike kereng lho niku sederek. Dadi kula mbir sampean barokah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga saged nyonto kesadarane kaya